Kowe iso kuat nadai Kiai Cundo manik. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Ya. Pendhawa ra pateni. Ngamarto kumbolo geni Jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awito dedenceng dencengan oh koko prabu lumen mari ngadawu yayi mboten nginten babar pisan diringantos tutuk kanggen kula nampi sabda tama maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun bapa Penemban Durna kasinggihan menika ngados bapa Penemban Durna ingkang pareng sowan wonten rawuh wonten Mrejing Amarta Yayi awon selepat restu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sakintenipun mbok menawi wonten bab inudya kabde kaaturaken dhateng maduka Yayi Prabu Koko Prabu kula tu lenggah ingkang langkung merayogi kula nedhi andangu dhateng rawuhipun bapa Penemban Durna menika kasinggihan Yayi bapa Penemban
sarawu paduka popo penemban duno katuran karaharjan tedak paduka wonten proje ngamarto popo penemban. Oh astagus wala sila berdoba suaru gimbal sumarante sumarante hawala hawala lan wani ngegel tansah pinal nganeng kawi dadan niring sambi kalau suani pun yang bapak yang soko lima manggiawi dodo suan kula niskolo Durga mendhak kala sirna namung kemana kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk kersa paduka anak prabu ing kamarta nggir anak prabu Puntadewa inggih bapa penemban kula tampi karya bombong raos sing manah kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa penemban Durna. Oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima wonten projo ngamarta dinten sak mangke menika nggir anak prabu Darma Kusuma Bapa menemban katuran karaharjan rawuhipun. Oh, anak Prabu Ndarawati. Inggih, mekaten Bapa menemban. Oh, inggih, nggih, inggih, wilujeng. Nering sambi kala. Panjenengan sampun dangu lenggah wonten ing mriki. Inggih, sampun sawetawis Bapa menemban. Oh, inggih, syukur, syukur. Dipun sekecaken lenggahipun Bapa menemban Dono. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara kersa paduka anak Prabu Puntadewa, nggih, anak Prabu Ndarawati. Durna bapakku aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ngaturake bekti karo bapak ya ngger yo pengestune bapak tampanana ya li ya nang ya ngger ora tak tampa dadi aki jimat Durna bapakku. Ya men sak janjane aku rada ora seneng karo kowe. Sebab yo apa? Kowe iki ora sembodo nalika kowe suwita karo Begawan Durna dik jaman kowe enom biyen. Pendak dina kowe mesti tekan Sukalima. Kowe njaluk ngelmu guna kasantikan, kawijayan, ngelmu kasampurnan, tosing balung wleting kulit, sastra ceca paripurneng wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu, kabeh tak sok glogok kaya banyu menyang kowe. Neng bareng kowe kowe wis entuk ngelmu pirang-pirang kowe saiki wis ngukup ngelmu ning Begawan Durna kowe tilik bapakmu wae ora. Kowe nginguk karo Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi trep lan pantes minangka jejering siswa. Durna bapakku. Piye, Nger? Saiki beda karo biyen. Biyen durung akeh kewajiban kasatriyan sing tak tindakke. Ning saiki aku wis dadi satriya ning praja. Aku dadi satriya negara Ngamarta. Mula kewajibanku akeh. Sing gedhe pangapuramu durung bisa sowan menyang Sukalima Durna bapakku. Arep kaya ngono ora ana wektu sithik-sithik. Dinggo nginguk bapakne tangga wa gula teh, gula teh. Gula teh. Gula teh. Gula teh. Kuwi tandha bekti karo wong tuwa. Iya. Aku masuk angin barang ora tak tileki. Wah, apa bar loro? Opnema. Apa jenenge kuwi? Wegah aku kon ngarani. Kowe ya ora tilik, ning ora apa-apa, ora apa-apa. Waton aku krungu. Karo anakku Werkudara pendak-pendak padha ngandhake Werkudara. Kawula Sukalima cantrik-cantrik Sukalima padha ngandhake Werkudara ing bab kasatrianmu, ing bab budi luhurmu. Guru kaya Begawan Durna iki wis seneng kok Werkudara, wis seneng. Tegese kowe bisa ngangkat barang derajating wong tuwa. Padha ngandhakake Werkudara kok iso dadi kaya ngono kae mbiyen siswane sapa? Siswane Begawan Durna. Sak ora-orane jenengku melu terangkat. Iya. Aku matur nuwun ya Kulub. Iya. Prayogakno nggon mulungku. Sapa sing dherekke? Ijen. Wah, dengaren urang gawa Kurawa. Kurawa iki gedhabiah kok kean cacah. Ngredha tanpa guna. Lunga sithik wele jajan sak nggon-nggon. Ngokeh-okeh pengeluaran. Iya. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga. Bratabima, Bratasena. Heeh, Bratasena. Bapa menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa Cak Bagus. Pengestune bapak tampanana ya, Ngger. Kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh, syukur. Sembahtra piye? Nggih, wilujeng. Tansah nampi yuwananing Gusti. Syukur, syukur. Sri Kandi. Sedaya manggih wilujeng. Larasati manuhara.
Inggih. Sedaya ugi manggih kewarasan. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Syukur, syukur. Tresnanana. Jer kuwi bojomu, sing jeneng Garwa iki sigarane nyawa. Inggih, ngestaken dawuh. Durung ana sing jelek. Dereng. Tresnanana ya. Janaka ngestaken dawuh Bapa Premban Tunuk. Bapa Premban kula bekti kula kunjuk, Bapa Premban bekti kula kunjuk. Kembar nek kula sedewa tak tampa pangestune wong tuamu tampan ana ya kembar. Kula pundi nggo jimat? Iye kula pundi nggo jimat? Ciro lupat monem. Wis do mbagekke kabeh. Kakayane ana panitia siji sing ora mbagekke karo aku. Panitia. Setyaki wonten timbalan. Boyo mbagekke to Dimas mangke wonten Jawi babar pisan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing tatak tangguh tanggon. Aja nganti wedi karo swara. Nek wedi karo swara ora bakal iso ketekan apa sing dadi penjangkaku. Bapa Premban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka sajak sumengko. Menapa saking kersanipun Bapa Premban Durna piyambak menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Hah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapak Suka Lima menika tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa jer. Menika ugi anak-anak kula sedayanipun. Menika ugi anak-anak kula siswa sedayanipun. Mila sampun satrepipun menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh supados tuwi dhateng kawidadanipun anak-anak kula para Pandhawa. Syukur. Dene sasampunipun ingkang Bapak sowan madyaning Datulaya, anak-anak kula para Pandhawa manggih widodo niskala mboten manggalan setunggal menapa. Mereka anda dosakan suka marwoto suto manaipun yang bopeng suka limongger sedoyawit saking pangestu paduka bopo menemban Durna. Oh iya iya dini saklajengipun saklajengipun menika ngaten estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak mboten saking pikajengan kula piyambak namun kula menika dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana dipunutus dening Koko Prabu kasinggihan kasinggihan wigatosipun menopo Bapa Premban. Ah, mugi antatos ing kawuningan sapertawis kula badhe cariyos. Bila sampun wonten tigang candra langkung sekedhik negari Ngastina menika kados nampi welak ing Jawata. Kados nampi welak ing Jawata. Tegesipun negari Ngastina menika kadinampa pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Ngaten. Sedaya tetukulan sami alom anggagang akeng mboten sagedipun ginakaken satemah negari Ngastina menika kekirangan sandang boga satemah para kawula sami anandang rudatin inggih Bapa Premban nalika semanten ingkang raka anak Prabu Duryudana menika masrahaken bab negari menika dhateng Bapa ing Sukalima tumunten nalika semanten kula lajeng manjing wonten ing pasemeden suci tegesipun wonten ing papan panembah kula nglampahi tapa prihatos wonten madaring papan panembah menika kala wau nalika semanten menawi mboten klentu wancinipun anggara kasih Selasa Kliwon inggih mboten Sukra kasih mboten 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 Jumat Kliwon Jumat Kliwon wonten acara piyambak Selasa Kliwon kan inggih Selasa Kliwon menika kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna wonten sasmitaning Jawata ing ngendumeling wonten Karna. Mekaten. Jawata menika kala wau nambah dirgantara. Bapa Durna kraos. Anginipun semilir ngidit. Mongko mawa hawa asrep genah menika Jawata. Lajeng ngendika ngaten menika. Ong ilaheng. Mastunama sidam sekaring bawana. Kula Begawan Durna. Ulun dewa ingkang ijo wantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngajeng menika cetha wonten ing Karna, cetha wonten ing Karna. Menika mboten radio. Inggih. Nanging panci menika sasmitaning dewa. Inggih. Ulun ngerti apa kang dadi karep kita, Kumbayana? Apa ta sababe jeneng kita nglakoni tarak brata semedi malati hening? Lan dadiya kawruhanamu Kumbayana, nggon kita semedi iki gawe gara-gara ning kayangan. Tumuli Sanghyang Jatimurti nuding kelawan panjenengan ulun tumedhak ana ing Madyapada supaya paring sasmita marang jeneng kita. Oh ngilahe ngaten menika. Inggih. Durna ana srana syarat srana rubah pepanggil dadi sarana walian ing Praja Ngastina
supaya bisa waluya nirmala temah jati, jati satemah mulya. Ngestina kudu ora ketang mung telung kedheping paningal. Kelenggan ya kuwi wujuding pusaka kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mekaten Bapa. Heeh, anu nggih. Lajeng tumuli sasampunipun paring dawuh mekaten menika, dewa kala wau wangsul. Bapa Durna ngertos. Ngertos, sajake dewa wau nyundul seng. Ulun kondur makayangan, leper glundeng ngoten menika. Inggih. Lajeng tumuli kula juga nangkiripun semedi. Tumuntun ingkang Bapa mujo atur saripun anak Prabu Duryudana bilih syarat srana negari Ngastina menika saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menika menawi tinumbalan utawi dipun tenggani wujuding Pustaka Jamus Miyang Jimat Kinarata. Nah, tumuli anak Prabu Ngastina utusan kaliyan Bapa ing Sukalima, Bapa Durna gandeng panjenengan menika gurunipun para Pandhawa, tertentu Pandhawa mboten badhe awel. Maringaken Pustaka Jamus menika dhateng jengandika Bapa ing Sukalima. Tanpa taliwara ingkang Bapa lajeng tumuju dhateng negari Ngamarta ing wigati namung badhe munjuk atur ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa babakan menapa ing lampah wonten negari Ngastina. Mila menika nggih, ingkang samangke sowanipun ing Bapa menika wonten suka lilaning penggalih paduka anak Prabu ing Ngamarta, wonten paring ngambil wujuding Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada, mboten ketang namung sekedhap kemawon badhe kula dadosaken srana. Inggih menika anambak pagebluk ing tumanduk wonten negari ing Ngastina. Kula nyuwun tulung nggih, mesakaken dhateng para kawula negari Ngastina. Sedaya sami nungsang puyang gudel bingung, larang sandang, larang boga. Penawi panjenengan prisa dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika, oh, memelas nggih, memelas. Wonten negari Ngastina menika sumebar gambar-gambar ingkang sanget damel memelas. Sedaya para kawula blasah pejah kados babatan pacing dipun sebar kawula ingkang setunggal wonten kawula sanesipun. Menika lho nggih, menapa boten mesakaken kathah kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Oh, kathah sanget tangisipun para bocah-bocah ingkang sami lolo awit tiyang sepuhipun sami pejah. Kathah sanget tangisipun para waranda-waranda ingkang dipun tilar dhateng guru lakinipun awit pejah krana pagebluk menika kala wau. Inggih. Mila ingkang saking menika nggih kula nyuwun pangapunten mbok inggih kersa laning penggalih paduka anak Prabu. Paring ana ngampil sekedhap kemawon menawi mangke sampun paripurna tumuli Pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe kula kunduraken dhateng paduka anak Prabu ing Ngamarta. Werkudara piye? Ora bakal menehi penemu. Sebab apa Dimas ngelingi kanan Ngamarta lagi kaya ngene? Mula petungen dhewe mbarep kakangku amri becike, aja nganti kleru. Wah, kawula Ngamarta ya mbutuhake katentreman, butuhake baline swasana kerukunan. Petungen dhewe. Iya ya Yayi, mengko pun Kakang bakal mitung Arjuna piye? Mboten ame arep buru-buru gedhak. Nanging menapa ing dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara menika kepara saestu. Kedahipun dipun limbang-limbang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati, kula wonten paring dawuh Yayi. Namung paduka Surya pepajaring manah para Pandhawa dene mekaten ingkang kelampah dereng kemawon Pandhawa ambudi sarana supados waluyanipun praja Ngamarta dumadakan Bapa Durna rawuh ngendikaaken yen to Ngastina ugi ketaman pegebluk. Mongko menawi dipun tonton utawi kapriksanan sarana paningal batos Pandhawa nadyan mapan wonten negari Ngamarta nanging ugi tansah ngulataken dhateng kawontenan negari Ngastina Koko Prabu jagat waisane ngabot ora wayah tur jagat. Yayi, kula nyuwun pangapunten, kula nuwun sewu lho. Mboten ateges kula menika ngaja-aja dhateng paduka Yayi Prabu namung leres ngandikanipun kadang kula ing jodi pati pun Werkudara bilih sedaya kedah kapetang. Sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun ngemuti bilih paduka Yayi Prabu menika menika dados nalindra wonten negari Ngamarta. Sedaya para kawula negari Ngamarta menika sami ngajeng-ajeng dhateng rumaganging karya Paduka Yayi Prabu supados saged anambak tuwin damel tentreming negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Menawi ngantos Pustaka Jamus Kelima Sada menika dipun paringaken dhateng Bapa Begawan Durna, mongko nyatanipun kawula Ngamarta menika mbetahaken menapa mboten sami ngraosi dhateng Paduka Yayi Prabu langkung-langkung
wedoh nyono cerak nyono sami mestani para kawula Ratu Ngamarta ke kawulane padha kedengap-dengap uripe lah kok malah bantu karo wong kono-kono apa ora luwe becik negarane dhewe didandani mengko jan wis negara kene katon tentrem lagi sayuk rukun tetunggalan bantu marang negara liya menika kula kinten langkung prayogi Koko Prabu kasinggihan bapa penemban wonten dawuh nggih mugi andadosna ing kawuningan bila setunipun negari Ngamarta menika ginteng nandang kesisahan loh wonten menapa Ngamarta ugi nandang lelampan ingkang adamel tintrim rausing manah kula sababipun menapa kok bapa penemban kathahipun para kawula ing kepengin negari Ngamarta menika risak satemah anyebar kabar sumados sak mangke nglempakaken para tetiyang ingkang satemah boten saged ngulir budi tuwin ngasah kadewasan gampang dipun bebujuk sumados sak mangke damel ruhara wonten proje Ngamarta sak mangke sampun kelampahan langkung-langkung kathahipun para bencana donya ingkang kanthi kasengaja lan boten menika ugi andadosaken sisaing para kawula malah negari Ngamarta ing brang wetan ingkang sakawit dados regejegan satemah ndadosaken wontenipun korban menika ugi dados penggalianipun ingkang rai putra ing Ngamarta mila kula nuwun sewu penemban menawi paduka paring dawuh ing mekaten kula nuwun sewu ingkang putra dereng saged munjuk atur kanthi bleguduk selalu gembol sumaranti sumaranti hawala hawala nuwun sewu lho nggih menawi ngatur menika tegesipun menika mboten ketaman pegeblok utawi ketaman ruhara menika babar pisan mboten namung kula nuwun sewu menawi ngantos wonten lampahan mengaten menika estunipun mboten tanggap tuwin mboten saged adamel tentreming para kawula para nayaka para punggawa para asta-asta panjenengan utawi priyantun-priyantun ing lenggah wonten ing sakiwa panjenengan menika saestu mboten saged damel tentreming negari. Ketitik kathahing para kawula ingkang damel ruhara, tuwin para kawula ingkang sedaya menika kala wau mboten pitados kan pepréntahan paduka anak Prabu ing Ngamarta menika sejatosipun mboten kok lepatipun jagat. Menika mboten. Namung menika dipun damel dening para titah. Menika ateges para satriya tamtama bintara ingkang sami ngreksa dhateng sanggaring para kawula menika mboten jekos damel tentreming para kawula negari Ngamarta. Mila mboten aneh menawi negari Ngamarta menika tumunten gegeran kados mekaten menika. Bapa penemban kula pitados kalian para nayaka namung gegeran menika kala wau dipun tuwuhaken saking pirangipun para kawula ingkang kepengin uwal saking negari Ngamarta satemah damel ruhara damel perkawis ingkang anggeret dateng gesangipun para kawula bapa penemban ingkang ngendika sinten kados mekaten menika nuwun sewu lho nggih menawi babagan mekaten menika istunipun boten betahaken pustaka Jamus Klimasada mila pustaka Jamus Klimasada menika badhe kula suwun wonten negari Ngastina wondene ruhara ingkang dumados wonten negari Ngamarta menika cekap dipun rampungi dening para nayaka para satriya para tamtama bintara punggawa paduka anak Prabu Ngastina ing Ngamarta nggih inggih bapa penemban namung kula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati sampun paring dawuh bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kenging kisah rumiyin saking negari Ngamarta menika dawuhipun Koko Prabu Ndarawati mongko Koko Prabu Ndarawati menika pujangganipun negari Ngamarta kula nuwun sewu lho ingkang dados nalendra wonten negari Ngamarta menika sinten kula bapa penemban ingkang putrapun Puntadewa panjenengan menika nggadahi kewajiban nggadahi purbawasesa nuwun sewu. Nalendra menika sampun gampang nampi aturipun tiyang. Nalendra menika kedah saged mutusaken perkawis wiji-wiji menika medal saking penggalipun nalendra menika kala wau. Nek nalendra menika gampang nampi aturipun tiyang sanes, oh tegesipun negari Ngamarta menika ingkang merintah menika mboten Prabu Puntadewa, ning Prabu Kresna. Lho, apa member ing atase Prabu Kresna ki wong kana-kana, ing atase Prabu Kresna ki wong liyan kebrayan, negarane Ndarawati kok melu ngatur pemerintah negara Ngamarta. Lah kok anak Prabu Puntadewa ya manut diatur karo anak Prabu Ndarawati ku nonton sewu. Sakmenika kula badhe nyuwun pirsa. Lajeng wewenangipun Nalendra Ngamarta menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa. Inggih. Panjenengan menika nggadahi wewenang wonten tetembungan Nalendra menika benten kan para kawula. Ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhake Nalendra.
Nek kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate. Tegese antaraning kawula karo ratu menika beda. Ames bacin ing negara menika wonten astanipun Alendra Prabu Puntadewa. Kendho kencenging pranata negara menika wonten asta paduka anak Prabu Puntadewa. Panjenengan kedah nggadahi pemanggih piyambak. Panjenengan kedah netepaken pemanggih piyambak. Aja kok siti-siti takon Kresna, aja kok siti-siti takon Ratu Ndarawati. Lho, nuwun sewu, statusé Ratu Ndarawati iki ning negara Ngamarta napa kula takon? Kula takon. Umumé rak ming dayoh to. Ya sedulur-sedulur. Nek sedulur iki ora wenang nyampuri perkara ning negara Ngamarta, ngoten. Abang biru ning kana negara Ngamarta niku wonten astanipun anak Prabu Puntadewa, mboten wonten astanipun Alendra Ndarawati. Anek carane kaya ngoten niku teneh, padha karo Ngamarta menika sing dikuwasa Ratu Ndarawati, Ndarawati sing dikuwasa Prabu Kresna. Oh, ratu sak negara kok nguwasani negara loro niku lono sembu. Cara pundi kula tak takon? Kedahipun panjenengan nggadahi pemanggih piyambak, nggadahi pemanggih piyambak. Aja manut karo wong kono-kono. Aja dumeh panjenengan iku pujangga, dumeh panjenengan menika pengayomanipun para Pandhawa. Terus apa sing dikandhikake dinut? Kula menika ya pujangganing negara Ngastina. Neng kula niku saben atur kula mboten nate dinut dening Prabu Duryudana. Kula ya ora lara ati. Wong sing jeneng penemu, sing jeneng usul menika dipun keparengaken lan pikantuk kamardikan. Neng ora kudu usul lan penemu menika diagem, menika mboten. Kala mangsa usul menika dipun sebrataken, mboten diagem iki mboten dados menapa? Lah kok pendak-pendak Ratu Ndarawati usul? Pendak-pendak Ratu Ndarawati usul diagem, diagem. Terus penemune Pandhawa niku napa kula takon? Terus Pandhawa urip teng negara Ngamarta niku kewajibane napa kula tak takon? Lah ora napa-napa, ming pong-pong bolong, uripe Pandhawa gumantung karo Ratu Ndarawati. Nuwun sewu panjenengan. Sareng kathah-kathah ngendikaripun Prambanan Durna sajaipun manahipun senjaki sampun boten kiyat. Kula boten kiyat menawi jenengan niku apa-apa menemban nyamah dhateng asmanipun Alendra Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Ndarawati aku sing ora trima. Aku ora nrimake dene ratu gustiku diorek-orek pasuryane karo pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Senjaki, kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbukak pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Anata Ndarawati ora kok karo kowe. Ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo seminggir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndarawati. Kowe iki ming nayaka. Aku pujangganing Ratu Nata Ndarawati iki Alendra. Iki para her-her, iki para minulya, minulya. Kowe ora usah sambung rembug ana ing Parpatan Agung Negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh kan, Mas? Ayo seminggir. Ngerti ora iki sapa? Durna. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Durna. Begawan Durna karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Senjaki iki, iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang Pertapan Sukalima. Lan kowe tak kandhani Senjaki, Werkudara kuwi nalika metu saka Sukalima kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Ditumpang loro. Arep 7,5, arep 5,7 aku ora urusan. Sing baku sapa sing maring nyamah asmaning Koko Prabu Ndarawati aku ora trima. Setyaki, wonten timbalan. Wis to. Sing sabar, mboten saged. Lho. Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek karo panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngino karo Ratu Ndarawati, Senjaki ora trima, yen ora trima. Ora mungsuh karo Durna, ning mungsuh karo Werkudara. Werkudara cacah papat loro wedi. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kowe jane kaya ngono kuwi Werkudara siji wis antek kok njaluk papat. Aku siji wis ora antek kok njaluk loro lho. Ah, Senjaki aja kok panen iki Werkudara iki nek nganti kowe wani karo aku, Werkudara mbelani karo aku. Kowe ora sampe melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampean aja nyamah karo
asmaning Kanjeng Prabu Durwati. Perkara kuwi nyemahku sakarepku. Jernyatane para Pandhawa ki pancen wong goblok, Pandhawa ki pancen wong dungu, Pandhawa ki pancen wong bento. Ing atase aku njaluk pustaka Jamus Lima Sata dadak taren karo Ratu Durwati ki janjane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sata, apa Ratu Durwati sing duweni pustaka Jamus Lima Sata aku tak takon. Ming arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono ki lho sing marahi mangkel. Manggel kena ning rasah ngonek-unekke karo Ratu Durwati. Harta unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi purbawa sesaku. Kowe asem melu-melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, ning mburiku ki anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya werkudara ya. Ya. Nek aku diantem secaki kowe piye? Wah, ora trimo, bocah tak jotosi. Rungokno. Sekak mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajak karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Gak aku jotosono. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangendam, oh kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke. Didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Werkudara musuh Kresna, Kresna menang sapa? Wah, ayo dunke. Wani jotos guruku. Banting modar. Kowe banting Setyaki, apa kira-kira Werkudara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki, wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan. Kae iki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos nalika pendhita. Lah kok tok jotos ya, Men. Sik aku tak takon, tok jotos iki dasare apa? Sengit. Sengit kok dijotos ya, Men. Wah, caedan. Werkudara, Werkudara. Iki adikku lho. Kok njotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara, lara sak kula rasdaki. Sakit ora bu. Sakit. Piye rasane, piye Setyaki rasane? Ding klebyur. Ngombe obat. Waduh. Wis kinten menawi dipun ewangi jebul. Boten dipune wangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistaken dawuh. Ya harpa kowe tresno arupun kakang nek sesuk ngentenono dawuhing Nata Ndrawati. Nuh iki nistaken dawuh. Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kae. Ngono kae wis biasane. Nek kagol kok gelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja tok jotos iki ning pasewakan kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh. Inggih. Setyaki, Durna kok lambene elek kuwi jotosana. Upama aku omong ngono kuwi tok jotose ora apa-apa. Sendika ngestaken dawuh. Iki sing marahi kusik to ngopo? Wah, ketoke ngelekke nek wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngethek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Werkudara dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trimo. Nek nganti Setyaki ngajar Durna. Aku mbelani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh. Kok seru banget. Telapakanku nganti loro. Wah, Setyaki mak berubut ngoyak Durna. Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu, wonten dawuh. Panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama lho, upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora?
Upama lho, ning Sencaki iki rak penampane mesti kleru. Lah sing luput dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah. Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae. Iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Setyaki upama. Upama aku mendika Setyaki durna ajaran kuwi lagi mbok ajar ning upama. Krungu ora kowe? Wah. Ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ra weruh Setyaki nyenggol durna idak dase. Ten lampanipun ketingalipun malah Koko Prabu sengaja badamel geger negari ing Ngamarta mboten nyai. Namung gandeng kelampan sampun kelampah kados mekaten badhe dipun menapakaken malih. Malah paduka tansah njontro dhateng manahipun kadang kula pun Werkudara. Satemah Werkudara nilar pasewakan nututi dhateng pun Dimas Setyaki. Malah samangke kinarya pratandha. Kersanipun penemban Durna menika menapa? Menapa negaring Sthina menika ketaman pegebluk saestu? Namung menapa Bapa Durna menika namung badhe miprili kekiyatanipun para Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus yang jimat lima sada. Penemban Durna sampun mangertos kamonteran negari Ngamarta ingkang nembe ketaman Ruhara kados mekaten. Tumuli piyambakipun bebutek toya wening negari Ngamarta. Sarono nyuwun ngambil pustaka Jamus yang jimat lima sada menawi Pandhawa kecalan pustaka Jamus lima sada Pandhawa mboten badhe gadah kekiyatan. Mila menawi saya ageng Ruhara ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta, mongko Pandhawa mboten gadah kekiyatan tanwande badhe gampil rubuh menawi Ngamarta rubuh tiang-tiang Hastina sami keplok sami remen manahipun krana kelakon penjangkanipun. Koko Prabu kaleresang sabdo pangandika paduka. Nanging sak mangke lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Werkudara kaliyan Dimas Setyaki. Menika tanggel jawab kula. Menawi ngantos dados peperangan antawisipun Werkudara kaliyan Setyaki, menika tanggel jawab kula. Menawi Dimas Setyaki menika mangke ngantos
kapupu ing Rono Madyolaga pejah wonten ing peperangan sampun ngantos ngenthengaken kadang kula ing garba ruji lho Yayi. Nadyan wujudipun kados mekaten ning gareng kantenan menawi Setyaki kawon kan Werkudara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Giri Lusi jalma tan kena kiniro. Jaran miturut kula tiyang leres menika tertentu dipun ayomi dhateng panguwasaning Gusti. Monggo Werkudara mbelani tiyang ingkang ngawon. Ateges Werkudara ugi kelepetan dedusanipun Begawan Durna. Monggo sakmenika sampun dipriksani sing bener karo sing ngolo menika menang pundi? Inggih Koko Prabu. Nanging kula suwun maduka tansah ngayomana dhateng kawula ngamarta. Iya senika istaken dawuh. Arjuna kula nuntun paring dawuh. Aja melu-melu ya Dimas, mboten. Kula namung badhe nonton. Kados pundi kabul kawusananipun Koko Prabu? Babar pisan budhalna kang padha sebo. Pun ngakang kundur ngedaton cecawis ubo rampe. Menawi negari Ngamarta sampun ketingal tentrem, Begawan Durna sampun kisah saking negari Ngamarta. Yayi Prabu sak kadang kadian kula kanthi minggah wonten ing Saptawarga. Namung sendika ndederek Dimas Arjuna kula nuntun maring dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Janaka. Purna gati ning pananggilan. Sanutasa kundur ngedhaton jluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadherangan sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang samyong ngampil pacaraning keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata kanthi ngal jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa kundur Oh,
sikro bolongan tumingal prang jambo samyo matali lertet bileting koto dan nyangkung mangunjang niti benjang sangat jimijil ladinyo ngetali wos om Romo Kyai ingin putra yang beringgondani pun Gatut Konco Semadung Dawu wonten melopo dari Paduka Ngawisang garing poro putra Jodipati Romo Kyai ingin putra yang jangkar bumi penuntur Jodipati Dawu wonten melopo dari Paduka Ngawisang garing poro putra Jodipati ini ngopo pak kok saja wigati bapak ngawi karo anak-anak yen pancen ana wigati dawono karo anak-anak aku karo kakang Ontorjo kakang Garwaca bakal mundi dawuh timbalane bapakku sing tak tresnani bapak Jodipati Gatot wonten timbalan Ontorjo wonten timbalan Romo Kyai Antaséna ana dawuh mopo pak wah wektu dina iki kowe tak kongkon cah bagus golek ana pamanmu Garboruji paman Garboruji yo pamanmu Setyaki wektu dina samengko wani karo bapakmu Jodipati mula kang sangga kuwi wis ora ana pangapura meneh Werkudara ora nate mambu penantang Werkudara ora nate ana sing wani nantang karo bapakmu ning ora kaya sak gedhagan iki pamanmu Garboruji wani nantang karo bapakmu Jodipati mula ngendi nggone ketemu golek ana wah kowe ora iso ngrangket pamanmu Garboruji dudu anak-anake Werkudara prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama lajeng pangkatipun para putra binjang menapa prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama pangkatipun para putra binjang menapa kosek pak nek dawuh karo anak-anak anak-anak bakal sendika ning aku tak nyuwun pirsa karo bapak iki mesti eneng perkara kok bapak ana seling surup karo mak cilik Setyaki sadurunge engko anak-anak mangkat bapak trito dhisik apa kedadian sing dumadi ana ing Datulaya Negara Ngamarta kok nganti bapak dawuh karo anak-anak kon nyekel mak cilik Setyaki wah Antaséna piye kowe anake sapa anake bapak Werkudara wong tuwa kon karo anak mestine anak nyendikani mangkat to rasa takon perkarane kose aku gelem mangkat nek ana perkarane ketok mergo nek nganti aku engko mangkat mongko tanpa ngerti perkarane tegese aku ki wong sing ming bangun miturut karo dawuh bapak ning ora ngerti perkarane mengko ndak dikira aku wong sing ora adil mula bapak ngendika perkarane apa wah cah edan edan kuwi anake sapa mbuh ra caturan wah mesti kowe dhewe sing wani karo wong gerang ora wani ning mengarep ngedongke perkarane apa menawi saking panginten kula leres ngendikanipun aturipun Dimas Antaséna menawi saking panginten kula leres aturipun Dimas Antaséna Rama mangke para putra sagah tumandang menawi Kanjeng Rama paring dawuh langkung rumiyin perkawisipun menapa wah marai kakang-kakange wis do arep menyang kok dadak pidhato wah bola-bali cah mendem gamping aku kowe tobonge Antaséna piye Datulaya ngrembug perkara ruhara sing dumadi ana negara Ngamarta akeh para kawula ingkang padha sakarepe dhewe ora percaya marang pranataning praja Ngamarta. Heeh. Wak Mundarawati rawuh jarine dewa bakal matedhake wahyu kang aran wahyu katentreman ingkang ana sambung rapete karo Hyangmu ing Saptawarga. Bener terus. Durung nganti rampung rembugan. Wah, Durna bapakku tekan Ngamarta. Eyang Durna, yo. Ngandaki yen Ngestina ke Taman Pegebluk nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada Kinarya Musadani Pegebluk terus wah Kresna kakangku ora keparengake pustaka Jamus Klimasada Uncat saka negara Ngamarta mula menehi wangsulan karo Durna bapakku Durna bapakku sajae runtik atine ngunek-unekke Wak Mundarawati sakepenake dhewe oh kuwi masalahe yo lah terus kok tekan mak cilik Setyaki
Setyaki tanpa ditimbali maju Wangsulan karo Durna. Wah, malah ora ming Wangsulan. Durna dijotos nganti kontal saka pendopo gedhe negara Ngamarta. Mergane ngopo? Unek-unekke. Wong tuamu Ndorowati. Terus bapak, aku mbelani Durna. Bapak arep nyekel Mas Setyaki. Yo, wis saiki cekelen dhewe wae. Wah, cekelen dhewe piye? Cekelen dhewe mergo nek tak pikir-pikir kabeh mau aku ngerti apa to kedoane Begawan Durna. Durna kuwi wong Kurawa, Pak. Nuwun sewu arep kuwi gurumu ning Durna kuwi caket karo wong Kurawa. Mula ora aneh wong sing cedhak wong ala bakal kelepetan alane, wong sing cedhak wong apik ora kitang sithik mesti bakal kelepetan becike. Mula aku ngerti Durna tekan negara Ngamarta kuwi goleki kaludangan. Ngamarta lagi geger, Ngamarta lagi ora tentrem. Mula Durna terus jaluk pustaka jamus Miang Jimat Lima Sada. Gose, kowe iki mbok nyebut Eyang. Ora Durna, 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 Durna. Aku karo Durna bapakku nyebut bapa. Kok kowe Durna, Durna, Durna sak pinahe dhewe. Terus ngopo wong-wonge ra ana iki, kok. Mbok ya wis ra apa-apa, aku Durna, Durna ya ben wong aku ora dadi siswane. Ning aku siswane. Kowe murid e sakarepmu ning aku ora tau nyecep ngelmune Begawan Durna. Wah, terus piye iki? Aku megah. Kowe ora gelem nyekel makmu cilik Setyaki, ora. Gatotkaca piye? Waduh. Ana menyang kono. Menyang Kang, ning kowe ya kuwi ditenono ngewangi wong salah. Ngewangi wong salah ki nuwun sewu ana tetembungan ora mangan nangkan ning gabul pulute, ora tumindak salah ning mlelu dosane sangganen dhewe. Nyun pamunten Rama. Menawi jlentrepun perkawis ngaten mriku paripakso kula mboten nuwun sewu mboten badhe mastuti dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, Hondorjo. Inggih kula mboten purun Rama. Iki sing marai. Wah, dadak ngoceh pirang-pirang. Marai kakangne ora gelem dadi mandang karya. Iki perkaramu, Pak. Nek kowe arep bantu karo Durna sing tok anggap guru, bantunan. Ning rasah ngembet karo anak-anak. Wis ben anak-anak do ayem tentrem rasah melu-melu perkara iki. Nek arep bapak nyekel karo Pak Cilik Setyaki cekelen dhewe aja dawuh anak-anak. Iki perkaramu dudu perkarane anak-anak. Isono gawe menyang. Wah, cerewet. Malah merintah karo wong gerak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Wah, anak-anak ane lho kaya setan. Kongkon wong tuwa ora menyang. Sekali-sekali di ngonok nih weh. Orang kok anggere wong tua rumangsa bener dhewe. Aku wis bola-bali ya. Ngono kuwi ming dijlompong karo bapak Antasena kae tandangi jebulo bapak sing salah. Ngono aku gini bapak sing salah. Ha gini kowe ya menyang. Wis bola-bali ngono iki kangis ben ra apa-apa nang iki weh. Ning rumangsa dosa. Ora dosa. Wong tua akon kene akon tumindak elek sampeyan ora dosa, ora usah kuwatir. Aku wedi Dimas, tak sanggane dosamu. Ben, ora apa-apa tak sanggane aku sing nanggung. Ya wis nek Dimas sagu nanggung aku ora apa-apa. Kang Ngontorjo getun ora? Ora Dimas. Wah apik kuwi apik. Wis ngono kuwi sing tetek wae. Nek nganti ora tetek sampean malah melu-melu perkarane, mengko malah gabul pulute ngrekoso. Yo. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena dalem Pakde. Bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa? Iye diwaduh nyepeng Paman Setyaki, sebatas nyebang Paman Setyaki. Koncengkel mak cilik Setyaki, ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe.
mbuh ngojek mbuh ngegrab ra ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya to Sena. Lah terus Pak Diar ngopo? Bapakmu ki wong kau wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener, mbuh luput mesti tumandang karya. Mbuh bener tumrap awake dhewe, mbuh bener tumrap bebrayan, bapakmu ki ora nggo itung-itung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire nek nganti Setyaki adiku kae engko dipulosoro karo bapakmu piye coba? Monggo dedhep piateke Setyaki mung semono. Bebasan timun musuh duren. Mesti bakal memet timune, ora bakal iso menang karo duren. Oh lah iya. Lah iya. Lah terus piye? Ngene wae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak Jodipati iki kon ngewangi Mas Setyaki. Monggo aku kleru, ora. Ora apa-apa. Monggo aku nek nganti di nesoni bapakmu ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Wong ngono kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing apek-apek. Heeh, wis usah kok aku hafal kok. Gatotkaca wonten ing balan. Antarja wonten ing balan. Antasena ana dawuh apa, Pakde? Amat-amatana makmu cilik garbo rujine nek nganti ana apa-apa. Kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho iki nyuwun pamit. Lho iki nyuwun pamit. Njaluk pamit Pak De Lenggah, tak urusane Bapak. Iya Antasena. Metu-metu kok nangis. Biasane metu niku guyu kok nangis. Sampeyan niku nek omong sing apik wong gerang kok ora iso ditunggu omongane. Nggih. Lho kok raine kok kaya ana biru-birune. Dek Pakde, kula wis matur to. Sampeyan tunggu teng jaba. Nggih. Kula tak mlebu dhewe wae ndak gedabiah kurawa nek melu mlebu teng pisowanan Agung Negara Ngamarta. Nggih. Mriku kula wis matur apa anane. Nek niat kula nyuwun pustaka jamus miyang jiwat lima soto pancen niat kula mengkeping gawe ringking para Pandhawa merga ngramarta. Saniki lagi ketekan ruhara pirang-pirang perkara. Nggih. Oh, kanthi alasan negara Ngastina ketaman pegeblok. Nek jane Pandhawa najeng maringake pustaka jamus lima soto merga wedi kalih kula. Nggih. Aning teng mriku Lenggah Sinuwun Darawati. Oh, nggondheni pustaka jamus lima soto. Sinuwun Darawati kula unek-unekke. Mboten nyana kula niku ya wis ngerti nek enten Sencaki kok ora sadar. Oh. Sencaki maju mendelik mripate kula teratap. Ning Werkudara. Wah, ora usah ditirokke. Suara sampeyan niku cilik kok nirokke Werkudara. Durna bapakku kowe aja kuwatir. Nek kowe dipiloro Sencaki aku sing tanggung jawab. Ngoten niku, ati kula gedhe melih. Nggih. Ngleleng melih kula. Heeh. Bareng ngoten kula lagi omong kok kaya Sencaki langsung Pres tanpa taliwara. Lek le nangis kok tekan mriki. Le ngajar yo tekan mriku e. Pror sampe naik dhewe. Terus niki pripun? Kurawa ketapke. Nggih. Sencaki bondo tangane krincong sikile. Pripun? Mboten pripun-pripun ketake kok do ora mampu. Kok ora mampu pripun? Pun bola bali kurawane anggih perang karo Sencaki mesti kalah. Napa bengi iki arep dibaleni meneh. Napa mboten mengentek-entekke tenaga? Mboten, kurawa pun kula kae ngelmu-ngelmu jaya kawisayan guna kasantikan. Sing pancen dik
sedaya sekti kalintang. Kau nyoba kabeh? Oh, nggih. Wingi pun kula pulang. Oh, nggih nggih ngestaken dawuh. Karta marma sur kayu. Kabeh kon maju. Nek perlu muwaja mungsu siji-siji. Ning senjake dikeroyok. Oh, nggih. Wong siji dikeroyok wong 100 ora bakal iso menang. Ora bakal iso menang. Ora umum nek wong siji kok menang karo wong 100. Oh. Maju bareng. Maju bareng. Sing kiper sapa? Ana wonge ora sok dienggo ngono kuwi. Oh, ngoten nggih, nggih. Pun kang maju. Kurawa Sendyaki cekel, kula seminggah. Kula ajari Sendyaki paman. Tuti lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya omong ora nanggono magawe gelar ira wangwang Ajeng teng pundi? Salah dalan. Salah kamar. Golek gondelik kok malah liwati kok mamajeg agi. Sinten? Senjaki menteleng mripate. Ora pangling Setyaki, dasar Purnyoto Surtayu. Sing mburi kaya Antasena. Heeh, oh, Pakde. Aku Antasena. Setyaki ono barat. Ora pisan ora pindho, kowe mesti nikara karo Begawan Duno. Kae pepundenku, kae bapa guruku. Bapa guru ora patut dadi patuladan. Ayo turno kontengan kene. Tak grajine ndasik. Plathok wae Pak Cilik. Iya. Aku sing ora nrimo aku siswane Begawan Duno. Pendhita kaya ngono. Apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Duno. Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Destarata Setyaki rasakoken gunung tanpa guna. Kowe ora gelem jaluk ngapura karo Begawan Durna apa kelakon tak dengkek gegermu tak tungkak cengelmu tak kon nyembah ning arepe Begawan Durna ayo yen pancen bisa cobanen kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki ana Kurawa bali mung kaliaran maju jangkalak pecah dadamu pecah dasmu oh serem Thank you.
aja minggah. Antasena Swatama ya. Ayo endi Setyaki bondo tangane. Bandangan Pak Cilik. Langkaono batange Antasena. Wah. Mati dening aku nyo patene ana. Mati. Oh. Ayo. Sing tenanan. Sudah tiba aku bisa ngenciki patok. Wuh tak kira nek patok bol cilake paman Dulno kalau paman Cengkuni terselah luweh ya kenging napa Kang Dulno mboten ngerti kok maklutak ngono sirah kula nggih po padha ketake niku le linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho nggih kaya ketiban kambil tuwa mabluk-bluk sajake kok kedune ngecap sikil napa nggih nggih berarti uang sajake ngoten pinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Panembahan. Lho, ngapa Darmagati kula nibani sampean? Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Iya ora apa-apa. Wah, gayeng tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antasena Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapane wae belani karo aku kok anak-anak Werkudara kok kanthi mbelani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngeltos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Jolcayu mungsuh Sencaki, Balekaca tomo maju sing maju Antasena, kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antasena yo laine mak prlepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep lho ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antasena dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil sirahe bles. Tendang diel kontal. Heeh. Delok cuacono, Man. Oh. Tak tonton pabaratan cepi. Antasena wis mundul, Sencaki mundul. Ula maju ngleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sopo? Gatotkaca. Jebret. Jebret. Nimblis bathuk kula.
kula klekal ajeng mlayu candhak cengel kula cega munggah kula wis aduh duncalke Gatotkaca kula wis matek aku tiba ning padhas culi modal aku tiba ning silah sampean nengau nganu matul nuwun gimana pun dicelametke selametke dengkulmu melocot kuwi ra sirahe wong tuwa kok padhake dinggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani cilah sampeyan yakin kula tiba teng padha culi modal man, yakin. Pun boten umum, pun boten wujud menungso. Matur nuwun panembahan, padha-padha. Sesone nek tiba nggon mata. Inggih. Tiba kami nggon sirah ora. Sinten Depati sing dereng maju? Boten pati nduga mana. Sapa ya sing durung maju? Lah niki arepa tetep kalah ning go gayeng-gayeng. Citrasi. Nggih, Man. Arep maju po? Mumung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Rene le mak le omong ora ning jero kotak. Oke. Capeng ya capeng ning matane melek. Ana wong tuwa ning burine kok nyampluk iki sak penek dhewe. Sori. Ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho Le. Antasena dijejerke kowe kalah moncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok sencaki jejer kowe kalah moncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Mas. Heeh. Maju. Sesendika. Sesencaki. Ono baran. Kakek bangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa nemban durna kuwi sesembaning para kuku Kurawa. Lha kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kamanungsan, kakek manungsan. Wong tuwa kok tok ajar. Mbobo nek ngajarke nganti mati. Dadi ora wong liya iki ora nyawang. Sapa sing ketok? Kula saku kian gunem ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah nek ngene. Aduh. Man? Hmm. Are dipecah sirah kula. Ora asah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki lan cuplek matamu. Rene. Tak suduk nganggo keris, tak odol-odol ususmu. Tak taleke ning dasmu. Wis, men medeni, Man. Ora usah wedi. Kok kowe luweh medeni meneh. Luweh medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur ketoke wedi, Man. Ha iya. Ning kok sik aja kesusu dinteni sik. Oh, mrene yo. Wo, mani ya, Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candak silahmu tak neke tengah dalan plites gerobak. Gepeng silahmu. Iya, Jin. Sing luweh medeni. Sing luweh medeni ana ora? Sesenengi. Aku rawati. Rawati rene. Canda tak uculi klambimu. Tak kurepke tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Kuwi iya ya, Man. Ha iya. Wis ge menyang kono. Ora sah aduh kesangaran. Lan aduh sumbar, sesing dadi nyatane. Mrene yo pecah sirahmu. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna. Lho kok dipindah kene.
lahiran ini arjeng nyekel ke yang gendong ngomong ke dendongmu melacat ditabuk gue nawak kok dicekel tangannya didunke ditonton ke maka deh mati. Wong tua senanangan. Jujur, jalannya dipalangi. Wow, jalanan. Jaga di bawah. Pak Deji traksi. Andi senjagi. Andi kalau kocok, Andi antarjo. Krak, gigitis. Mama mati jeneng aku. Lah senjagi, kalau kocok antarjo, kita stok liwati. Masa? Lah iya. Lalalala sing gede pangapura mak aku mlaku 150 km per jam. Dadadadad ngene ora ketok wonge. Ketemune men kowe? Yo. Are ngopo? Jandon. Kok kopi? Kowe. Kok kowe opo aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Apa kowe sik sing ngantem? Ayo, manut aku. Pak Dicitraksi kok maju perangnya aku seneng bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iku sajae kaya tenanan. Lho, wis memeguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok kowe apa aku ngrasake kok sik ning guyu iki kok sik. Kowe ngrasake tata tanganku kok ora kelakon pecah sirahmu aja dududutan citraksi. Yo. Ngene wae Pak Di. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih? Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho aku pindho. Dadi. Yo. Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Yo. Mama mati dreo. Matare. Edian. Energik. Energik. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek rampung apa-apa kudu ngono ki. Yo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Nyo. Mama mati kowe. Iya. Aku malah kaget le bengok. Yo gentenan. Oh oke. Okay. Aduh. Nganggo gentenan kok. Gentenan. Ha nek kowe ora gelem tak antem, kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing nonton. Wah, citraksi jireh. Citraksi ki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh, ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Den delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici pok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tetekan ning pati. Mumung lho ora banter-banter. Alon wae. Nul ngene ya. Yo. Memosake padhemu. Yo. Wes. Ngopo kuwi? Njujuk-njuket. Kentenan. Waduh. Yo rasio-sio, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Yo. Mama mati jenengku. Yo. Di
Pisan apa pindo? Pindo. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Ganti aku. Ya. Nek men kaya ngene kok kowe ping papat aku pindho. Perbandingane 4 sama 2. Oh iya. Aku ping papat. Papa 6. Oh iya. 8. Oh iya. Kok cak kendel e? Iya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Iya iya iya. Nyos. Nyo kok nyos. Nah. Iya, pindho 3. Kira telu papa papat 6 5 ora sekolah wis sekolah SD oh 17 tahun lho SD kok 17 tahun guru gurune nganggo rok tak jepret wah kurang ajar kowe berarti aku terkenal nakal oh iya nya se nek iki yo tak matke sih tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggon apa? Nggon unyeng-unyeng apa nggon apa? Lho ora ono. Citrang sira ono kelemane. Wong ki mesti ana ing kelemane. Ola iki apa? Jajal ditutuk ora apa-apa. Nggon ndi? Nggon unyeng-unyeng. Tak sawang kok ono cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Yo. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Yo. Melah. Wis ndonga sak kuatmu. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak Cilik iki. Ndandake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eling, Ger. Iki nek ora tak gotong presake jane sowah kowe le, mau yo ya rasah. Maning jajalan suker taning bawana iblis menungso nang tataran kowe senjaki kowe nggawa anak-anake Perkudara tok sak ngobrak-abrik para sata Kurawa oh kowe kuat nadai cundha manik meguru karo kowe sawet taun kaya kagol ngopo lek mboten kasembadan panjangka kula ora kesempatan piye sir kula Kurawa mundur Durna maju ajeng kula ajiar sak katok-katoke aku ora sida nggawa pusaka pusakane Mbah Durna nggih cundha manik po nggih ora sah wedi tahe wangi mengkene dukani Kang Rama ora apa-apa iki wis dadi dawing Siwandarawati. Ngonek bapak nesu sing arep nandingi Siwandarawati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Kowe maju nang arep Durna. Iya, lajeng kepanipun. Kowe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi jedul ning burine Durna. Cundha manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Si matur nuwun nggih padha-padha remen kula gadahi putra atus panjenengan ayo menyang yo monggo kowe rasa ambles bumi aku sewengi sing ambles bumi kowe ambles sesuk bengi wae iki mistaken dawuh
kondok bleguduk selalu gembol semorante semorante. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malangkrek nang ngarepe Begawan Dora pombok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cundho maneh kowe mlayu sipat kuping. Ning saiki lha kok dadi kendel temen kowe wani metu karo Begawan Dora sing nggawa Cundho maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cundho maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Moro kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing batik. Nanti pusaka aku iki mau ya. Antasena saja. Terus le, terus le. Bapakku Senjaki Dudu Senjaki apa kowe? Aku Werku Doro anakmu. Aku Werku Doro. Macakku mula-mula kowe aku mati tenan Werku Doro. Kapake kowe? Perno-perno ditendang di jotos, dibanteng, digajol, Secaki pancen setan. Orang hormati karo aku, orang hormati le dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Njaluk ngapura, ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Secaki nang arepe Begawan Dana. Wah, bungkek. Ayo rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werku Dara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Canda karo Werku Dara sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku tau iso tok kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat toh kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane arep tak susuki. Ora yo Mbah, aku iki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok heeh. Bapak mau neng ndi? Ngoyak. Makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis ratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cundho maneh arep mateni Senjaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing akon. Aku. Tok kon ngopo? Senjaki kudu mati. Pokoke ngono kuwi wong tuwa. Aku tak takon ngono kuwi wong tuwa kudu. Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene ta. Antasena. Antasena. Nek nganti Mak Jrik Setyaki mati mergo bapak Mak Jrik Setyaki mati sing ora trima Wandrawati. Wandrawati geger karo bapak.
tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkara ning negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek. Dijamke. Dijak piro sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Ora tak jitet-jitet ya nang. Aku njaluk ngapura Antasena, tangane areng apa? Tangane areng apa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Warkodara. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapak kowe neng apa? Durna bapak kowe neng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapenak-penak Werkudara. Wah. Kowe ngoyak senjaki. Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep alus sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saja diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane secaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong e ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sampe naik dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel. Aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa gutek. Gugu karo ben dhewe iki nek ora kecekel cuman wae iki ora jek. Dijak anggar. Wah. Kadot. Wonten timbalan. Mrene ngistaken dawuh. Kaya anakku wa tutu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku di Joko ngistaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngistaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten meyak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun jawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Iya, sumpah. Sumpah kowe? Iya, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Yang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Iya. Werkudara? Iya. Senyak itu ya? Yo. Aku mau ditunggu Arun Kaca. Yo. Arun Kaca kowe nunggu aku ya? Iya. Mau nak infusen tak ditambahi ya? Iya. Nges doakan dawuh. Tunggunan gaduh koco setiap kita golehan ini. Gaduh caca. Wonten dawuh ya. Kowe murid yang mancing teneng karo anu putus yang mancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wis sami-sami wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Neng kowe wani nyenggol karo mbahmu sing wani ngelmu karo bapakmu. Nang nganti aku wani nganti to singgol. Wah!
kowe matine ora entuk dalan. Inggih. Mula aja wani karo wong tuwa. Inggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Inggih. Mesti akan dawuh paduka Hyang. Tenan yo, Ngger. Nek jan sing golek ya aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok eleke. Nek ora tok eleke, wajib tok waneni. Sedika, mesti akan dawuh. Jaiki. Nggih, Kanjeng Hyang. Ana apa wae? Dipun dawuh dening Dimas Antasena, Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Jare ana apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamitan. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki makartine ala. Nek ora diajar dak tuman, ora iki Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambanduna. Kulo ingkang boten trima. Lho, yen ngono si adinge wangero Hyang Durna, mestinipun kemawon kulo badhe ngayomi jero menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gathotkaca pisah merga Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kulo ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok kedhoamu. Ketoke lair. Kowe neng ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Panjen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Uluk iblis. Yen ngono wis panjen wani karo pon Kakang sing dawet dene abamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan karo kanca. Kene margane batimu, kene margane batimu. Abang tenan. Ki Gathotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bapak Durna. Iki mergane manehmu. Iki meneh aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Aku sing go sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune ki lomba. Maune ki meng mak. Des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Oh, apa-apa iki rampung kok cepet. Jreng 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 dedeng tandeng tuso. Dara. Werku Dara. Ngopo? Mengge-mengge ngapa kowe? Golek Setyaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, opo ya? Gathotkaca mau tok kon nunggu aku ki jebul nang ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Gathotkaca nunggu kene ki, Antarja nunggu kene ki. Iki Antarja, Gathotkaca. Yo. Tak goleke watu sik. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Garo kaca karo Antarja tok tatanangan. Pisah sedulurane. Iki mergane patimu, Kakang Antarja dicoba mungsu aku. Ayo, legane atiku. Tung jlang tak. Kowe garo kaca aku Antarja, do nutuk gedhe-gedhen. Cleng, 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo.
Begawan Durna. Ya. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Ya. Diomong-omongan. Kalau saya anakmu dengangkringan mung loro kae. Bunga era jamak-jamak kalau. Gelasnya ditangting tangting tangting tangting. Wah, apa rana nih? Kosek. Aku nanti tinggal aku meninggal. Meninggal bi? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus? Aku digendong. Kowe ngoyak senjak ngoyak kerja cuma yang antar jontar antar jono. Aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe. Ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendongi. Tak oyai. Karko dara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Canek bento. Iki mau meng upama karo dara. Iki saiki dilangke. Sing digendong aku. Oh iya. Oh ya eh, mangkat. Oh, ojo kuatir. Tak oh ya eh. Nah, sing kuatir. Senjaki cekel, garu kaca cekel, antar cekel. Orang no sing cijen bawah ini. Berkudara. Iya. Orang banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calon ke. Iki saya kebanteran berkudara. Alon si Cina. Lihat kecekel tu kapan nengen lagi. Wah, lambi ni keteriopen. Sing bagu kecekel. Cekel, senyak ya rokar kau calon tak cok. Yo. Boleh saya kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Iki kowe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antar sa ngono ya. Yo. Ngono aku sing aku gar kaca ngoyak aku tak muni gar kaca gar kaca. Yo. Wis gak ya? Yo. Sing banter. Yo. Karo kudara. Piye? Kado tekan dhuwur. Doyak karo kado. Yo. Karo kudara. Piye? Antarjo mlayu banter banget saka mburi. Karo kudara. Telat. Wah, telah. Aku naik sepuri antar joki terus balik. Orang Melayu saya banter-banter ya kok. Doyak antar joki. Doyak terus. Yo. Berkudara. Opo. Nyaki berkudara. Opo. Nyaki. Sobo. Nyaki.
aku jana. Ora cedhok. Wah, tak kira nek njaluk kuwaji. Sing caki warung utara. Itu ya. Antar jawar kudara. Antar sena war kudara. Ah, gubrah adegan. Senjaki war kudara, senjaki. Antar sena war kudara, antar sena. Jatuh kaca war kudara. Antar jawar waduh, senjaki war kudara. Gadot kaca war kudara. War kudara antar jawar senjaki gadot kaca tati cici war kudara. Jarwo men, assalamu, tubat abid ki, wah luwe, piye pak, gula es teh, ripun kakang Durna. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane kaya ora. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak mendo. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulon Pot. Sinten dewate? Dari Durga. Dari Durga. Kula mboten lega nek ora ngora arek uripe wong-wong kok ora. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta kang Setyaki, wonten timbalan. Begawan Durna piye? Ya pangestunipun sampun mundur, oh Prabu, syukur, syukur. Monggo saka pangiraku angel diundurke. Ih, kula piyambak ugi mangertos. Saking panginten kula ugi badhe angel dipun unduraken. Lah sebabe apa, Pak Di? Lho, ana sing mbiyantu kok Antasena. Ana sing bantu? Ana. Monggo pawongane ya gagah, sekti mandraguna. Lho, aku mbantu Durna ya apa? Wong mau ora iso mikir kok piye. Durna iki pakartine elek kok dibantu. Sopo kuwi dhisik bantu karo Begawan Durna? Kok kaya ora pati ndonga mono. Wong tuwa apa wong enom? Wong tuwa. Lho wong tuwa kok ora iso mikir. Wonge lunga. Dawa iki senengane beda karo bapakmu, Perkudara. Wo. Dimas. Kadangmu Yayi Samyaji Arjuna kembar. Ayo tak kandhi ana ing Satwarga. Ayo Werkudara.
nyango. Saya tak lunga weh. Antasena terus ora tanggung jawab Perkudara aja kaya bocah cilik ya iya. Oh.
Rama dewaning sun ing sode selikur dina watu-watu orang pangling kaya suaning begawan turno ning dandang mangore. Oh inggih Pandya Betari, kula ingin ngapian tolong ngerso matu kok Pandya Betari. Poturan tiraja sakram tamu begawan turno. Tansah pinenganing kawidadan ning sami kala sowan kula tebih saking Rubeda. Namo kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Oh iya turno tak tampa. Liman pengestuku tanpa nono. Oh inggih kula pun tinggal jimat daya nono ing kasantosan, daya nono ing kasantosan. Orang ngono lah kok dadi kahanan wingkeng sarwa kaya mengkono. Iki sejatine neng apa begawan Turna lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu begawan Kumbayana. Lha nuwun sewu Pandya Betari, estunipun awrat-awratipun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana sumados anjongko pejahipun para Pandhawa namung semantena sareng kula damel sarana kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasanta kanthi pawadan negari Ngastina ke Taman Pegebluk. Ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa. Wekasan kula dipun sikara saenggen-enggen Pandya Betari kula nyuwun pangapunten. Sowan kula ngersa paduka Pandya Betari menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Semantos samangke saged kasembadan panjenenganipun anak Prabu Duryudana. Anggenipun damel sarana sumados para Pandhawa sirna. Amargi dinten samangke negari Ngamarta nembe ketaman Ruhara pepeteng. Wonten pundi-pundi papan kathah ontran-ontran bencana donya lan sak piturutipun. Kalodhangan menika dipun ginakaken dening anak Prabu Duryudana saya damel butek kawontenan negari Ngamarta. Sarana angangkah pejahipun para Pandhawa mila Pandya Betari. Kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Pandya Betari duka saged kasembadan lulus panjangkanipun ingkang wayah pun Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Yana dewa yen nuntun wong ngaprang kasang sayang wong ngaprang kasang sayang. Oh Durna, kula wonten maring adawa Pandya Betari. Yen to pancen kaya mengkono aku bakal sak biantu nanging aku njaluk. Samangsa mengko bisa kelakon dalih batining para Pandhawa. Kowe aja negake marang para baju barat jim setan kawulaku ya Begawan Durna. Oh, malah penjongko kula. Mangke menawi Pandhawa sampun saged sirna margolayu. Kuwandanipun para Pandhawa badhe kula caosaken Pandya Betari Durga kinarya tedhanipun para baju barat. Batu-batu panjen to pancen mengkono kowe tak bantu. Srananipun kados pundi? Gandeng aku duwe abdi ingkang aran Pulungana iki buta bajang. Nanging dedaya sekti mandra guna. Buta iki dipen mancing ana ing jagatmu Begawan Durna, mumbu kekuatanmu. Mengko yen to kowe caket karo para Pandhawa, ora usah dadak wedi kangelan. Tantangan para Pandhawa gawenen murina atine. Mengko yen wis Pandhawa padha nesu, kowe ora usah tumandang karya ingkang bakal gawe patining para Pandhawa ya kuwi Pulungana, abdi kuwi iki Begawan Durna. Oh, lole. Kentos walu gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi kula mengaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lan samangke ngabdi kula aturi manjing kangganipun Begawan Durna, daya-daya kula nyuwun pamit nyaketi malih kawontenan negari Ngamarta. Sing ati-ati aku njambangi sak laku jantramu Begawan Durna. Yeah.
niku sang perjeneman lajeng caranipun kados pundang kito badhe mejahi para Pandhawa. Ora sandhak kowe makarya Durna. Cukup sapa wong sing ana ing arepamu tantangan supaya nesu atine. Monggo yen kowe arep dipiloro karo menungsa sing mbok tantang mau aku njedhul saka mbun-mbunamu. Wong mau bakal tak cokot mesti tekaning pati. Akan panuwun monggo diwun sageti negari Ngamarta. Ayo aja nganti kesuwen tur dasare aku ya wis rada luwe ora mangan daging menungsa lan nesep getih menungsa. Oh.
Indokumbang hangacaping kawang om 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Nyaki Prabu Ndorowati inggih kula wonten dawuh eyang nganti kelawan putu-putuku Darma Kusuma Werkudara Janaka sowan ana ing Saptawarga njumbuhaken kelawan Mas Sumenan ingkang sampun kula tampi Kanjeng Eyang mugi panjenengan paduka Kanjeng Eyang paring dawuh menapa ta sababipun maduka Kanjeng Eyang rawuh wonten ing Mas Sumenanipun ingkang putra utawi ingkang wayah ing Ndorowati monggo wonten sambung ngarepetipun kalian Nugroho ingkang badhe itu medak wonten ing jana luka Kanjeng Eyang. Oh, Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng. Unta Dewa kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Bejo temen para Pandhawa dene tansah caket kelawan Nalindring Dwarawati. Satemene Nalindra ingkang lantip wasis waskitengesti mula ora aneh yen to para Pandhawa pendak-pendak tindak sepecak ngendika sekelimah ora nate keri tansah taren kelawan Nalindring Ndorowati tuhu Nalindring kengkang paningal sewu yang penemban suwanipun ingkang wayah wonten ing Saptawarga sayekti mundi dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Ndorowati supados sak mangke Pandhawa jangkep minggah wonten ing Saptawarga. Yo, abiyasa kakekku. Mula Kang Jangga kuwi aja nganti sangga runggi. Yen pancen apa sing dikendhikake Kresna kakangku ana nyatane tekesi ora mung kandhek ana ing pangucap. Ngengingi babagan kanugrahan mara ing galo paring dawuh. Pandhawa sowan kakek abiyasa. Mung jumbuhake kelawan Pasumenang. Sing dilakoni dening Kresna kakangku Kanjeng Eyang monggo laturi paring dawuh. Lah kaya Kyai Semar. Mboten sah dibagekke pun gak cekak-cekak. Lamun teng mriki ketwau kok ndak sampean niku mubeng minger. Punta Dewa, nggih kula wonten timbalan Kresna, wonten timbalan Kanjeng Eyang. Satemene pun yang bakal mbabar apa to sejatine dene dina samengko para Pandhawa rawuh utawa prapta ning Saptawarga sayekti bener apa kang dadi ngendikaning putu Prabu Ndorowati sawetara dina kepungkur abiyasa mundi dawuh timbalaning para Jawata supaya dadi sarana tumedhak ing wahyu ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa ingkang winastan wahyu katentreman kinarya sarana kekuatan batin gone punta nampa pacobaning Wang Mahanasa negara Ngamarta kebak ing Ruhara muga-muga sarana nampa wahyu katentreman iki bisa tentrem ayem niskala sarta kawula Ngamarta padha sayuk rukun manunggal tetunggalan angangkat Nalindra ing Ngamarta sarta tansah mastu marang pernataning hukum negara ing Ngamarta punta Dewa lajeng keparang paduka Kanjeng Eyang penemban kados pundi
Moragi mung cukup sira Puntadewa lawan Puneyang ing Saptawarga. Ayo nggir Puntadewa ndak larapake sowan ngersani Wang Pikulun padha wenang. Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Iya. Janaka wonten dawuh. Padha memuji ngersani Wang Mahanasa muga-muga ngene Puneyang larapake lawan kadangmu pambayun bisa entuk gawe. Hamboyong wahyu katentreman yo nggir Werkudara Janaka apa dene Kresna. Miat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinonler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing sigra patrap semedi nenggih pandhita ing Saptawarga sang Begawan Wiyasa tanggaping gati risang Puntadewa sigra nututi ingkang eyang ing Saptawarga satemah candrane kaya nyendal tali wangsul sukma pecat saking raga sukma ngambah alam antara nenggih piyayi kekalih nenggih sang Begawan Wiyasa tuwi ingkang wayah sang Prabu Darmakusuma wau langlang endriya mangu mangu mangungkung Oh
blir sapating sun tumiling hangulati. Ospito mentah-mentah kang warni. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kaya ora pangling wayah ulun abiyasa kelawan sukmo luhur ing ngabiyantara ning ngarsa ulun nggir abiyasa padha kanthi harjo sak prapta kita Sutiksna prawo tansah pinanginaning kawidadan pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa karya bombong tias ulun sukmo luhur padha rarjo sak prapta kita nggih wangadi pukulun wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk wangadi pukulun yaya Sutiksna prawo ulun tampa opo wae gatine dene jeneng kita ngabiyantara biasa mara kagem matur marang panjenengan ulun pukulun wale-wale menapa jumbo lan sasmita ingkang sampun paduka paringaken dhateng ingkang wayah ing saptawarga bilih ingkang wayah sak mangke dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan wujudipun wahyu katentreman ngemuti bilih kawontenan negari Ngamarta negaringipun wayah kula pun Darma Kusuma sak mangki nembe wonten Ruhara tuwin bencana ingkang tumanduk wonten Praja Ngamarta mugia kepareng ninggali sak mangke paduka wangadi pukulun kepareng amaringaken wahyu katentreman menika dhateng wayah kula pun sukma luhur supados dados sarana wangsuling negari Ngamarta ayom ayem tentrem tuwin manunggal para kawulanipun pukulun mastu nama sidam sekaring bawana langgeng abiyasa wonten timbalan apa dene sira sukma luhur inggih pukulun wonten timbalan ing adawu yakti tumitah wonten ing jagat ora bakal silak kelawan ingkang winastan pacoban aja kok mung titah swantah nadyan jejering nalindra ingkang mengku bawat negara mesti bakal nampa cobaning Hyang Mahanasa. Monggo dina samengko negara Ngamarta nedheng antuk cobaning Hyang Mahanasa srana kahananing para kawula ingkang kebak ing Ruhara sarta kebak marang bencana mau sayekti wis kinudrat pancen kudu mengkono lelakon ingkang sumandhang marang Praja Ngamarta jernyatane Praja Ngamarta dumadi saka pirang-pirang pulo sarta pirang-pirang titah ing mapan ana ing negara Ngamarta sayekti dudu bab ing ngentek nanging Darma Kusuma ingkang wis sinampiran pakaryan minangka dadi nalindra sayekti dadi kewajibanira ulup sukma luhur kudu tansah diuyu penggalih ingkang sabar sarta ikhlas kanthi cara mengkono mboko sithik mengko bakal sirep kahanane ingkang tumanduk marang Praja Ngamarta lan bali ayom ayem tentrem kanthi sarana sira ulun paringi wujuding wahyu katentreman mbok menawa bisa kinaryo kekuatan batin kita ulup punta dewa nggone mangreh sanggyaning para kawula dasih wekasan negara Ngamarta saka karsa ulun tetep bali mujudake negara ing kebak kamanunggalan ing sabarang lir sarta kebak karukunan sarta kebak lan katentreman nyanding marang yuwananing Hyang Mahanasa Puntadewa wayah ulun Darma Kusuma gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang maweh gandrung menawi tetulo mekaten menapa sampun dados kepareng paduka wangadi pukulun bilih ing wayahipun sukma luhur badhe nampi wujuding wahyu katentreman wonulus pesthekake lamun kita sukma luhur ingkang bakal nampa wahyu katentreman mara diagi maju ulun maringake kanugrahan katentreman tumraping punta mugiya dadya sarana Ngamarta pulih ayom tentrem nirbaya nirwikara nggir sukma luhur.
matur sembase wunuwun bukulun dini paduka sampun paring kanugrahan tumraping Puntadewa. Kebat kita bali marang raga kita mapan ning Saptawarga. Puntadewa, dayaning wayu katentreman diage kawanan kundur marang proje ngamarto supaya dadi serono ayem tentreming para kawula inggih pukul ngestaken dawuh. Parenga kula nyuwun pamit pukulun ingkang wayahipun abiyasa nyuwun pamit pukulun. Koko Prabu berkah pangestu paduka sedaya sampun kelampah Kanjeng yang sampun kasembadan larapaken ingkang rayi sowan ngersani Wang Pikulun nasih prana tumuntun Wang Pikulun padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu. Lah dalah syukur lho kok sik Kakang Semar kok iki kelong siji petruk nendi pancen cedhis tenan kok. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi ya, Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca nggo omong-omongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka. Tumulya baliya marang praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikaning eyangmu? Yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa mistaken. Netraning ngungkar apa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pini panca lole kentos walu gimbal manyar-manyar duneng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana lah durung nganti tekan negara Ngamarta laku kae rantak-rantak lakune ora pangling. Dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Saptawarga. Janaka, Werkudara, mandheka dhisik licah bagus aku.
sopo ngemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa tak tampa pengestu kula taman ana ya kula pundi nggo jimat wonten menapa dene paduka bapa ngemban merpeki dateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa mumung ora sang dadak royo-royo aku tekan Gorong Amarta Janaka dina samangka mumpung ana ing kene kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa ora kendhat gonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sata kinarya rambak rengkaning praja Janaka wenehna kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken menapa mbontenipun pustaka jamus kelima sata krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa mula kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur Janaka wonten dawuh aku sapa panjenengan bapa penemban Durna. Apa lakonnya kowe ora gelem menake pustaka Jawus Lima Sada kabeh ngelmu-ngelmu tak sedot meneh. Bali ana ing awake Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasekten. Yen kowe ora duwe kasekten, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe, sasat mijet wae nganti suwe banyu sinaring Janaka. Bapa Penemban mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan nanging menawi ngendikanipun Bapa Penemban kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan teka paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna kowe areng apa kowe pancen aku mentala karo kowe aku pancen mentala karo anak-anakku Pandhawa tak akoni lan ora usah dadak tak tutup-tutupi meneh pancen niatku nggawa pustaka jamus kliwa sada kuwi wis dadi kersane anak Prabu Duryudana mergo panjenengane wis prisa yen ana Gorong Amarta dina samengko ngedeng ke taman Ruhara akeh para kawula sing padha sakepenake dhewe pokal gawene akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran mula kalau jangan iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa sranane pustaka jamus kliwa sada tak jaluk nek tangane Begawan Durna Pandhawa ra pateni mboko siji ora bakal ana tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Lole, tak jontrot atimu. Kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tidya kala pulungguna saka mbun-mbun aku nyokot kowe. Kowe tekan ing pati Janaka, kowe tekan ing pati kelakon Pandhawa padha remuk. Gong, eh. Tak omong iki, kowe. Ndara Janaka iki ngantuk kok ya. Kok sare ning dalan, sare dengkulmu mlocot lho. Mbok ngematke gulune Ndara Janaka kuwi, ana abang-abange kuwi. Endi? Kuwi. Ana sing diplester barang kuwi. Barang apa ya, Tru? Mbok. Ane kok ana sing metu getihe barang gak ngecap siung kaya ngono. Waduh. Nyeluk sinuwun Ndarawati, Gong. Oke. Arjuna kenapa Petruk? Kula tuku tekan iki niku pun ngenten niki niku. Ora pati nduga mono. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka sajai ngoten. Mati apa urip Petruk? Sedo ketoke wae lah tak ungkulane kembang. Kok Prabu Janaka eneng apa? Pinanggih kaliyan Bapa Durna. Yambaipun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Kliwa Sada menika Blaka Suta. Panjen kepara saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa.
Tumunten kula badhe ngrangsang bubuman bantun ingkang sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik. Nanging kula kados ketaman daya kemanden jonggo kula dipun cokot dening satunggiling yaksa nanging boten ketingal. Koko Prabu ngantos kula sirna marga layu. Petra, Nun. Werkudara nendi? Wah, opo? Rene di, Mas. Mbok akon, Sok. Nek ana kahanan ngono kuwi pindah gong. Ngono aku pindah kok ora usah nendang apa ta? Buatur lenggo ning jejer ratu. Kresna ngono-ngono. Janaka ketemu karo bapak gurumu. Sopo? Begawan Durna. Janaka mati dipiloro karo Durna. Saiki aku tak takon karo kowe. Kaya ngono kae apa wajib diajeni, wajib dibelani? Perkudara? Iya. Kowe iki tak takoni. Iya. Wajib dibelani apa ora? Wajib diajeni apa ora? Oh, ndekno sore mau. Sopo wani karo Durna? Wei taida, wei ndelok wae to ndelok. Wei rong dandan ya urung aku dandan 10 menit kok. Wah, rame banget nanti. Wes ngono kae gong. Wah. Lah nek cara aku guru kaya ngono kok mentolo materi karo murid iki apa? Nek cara aku guru sing ora wajib urip iki ya Durna kuwi. Wah, mikiro. Ono yen to kaya ngono gedhe ampuh Durna bapakku diwasta aji-aji diwasta sunggi-sunggi kowe mentolo mateni Janaka pancen tak sengaja pancen tak dodho kowe arep apa aja ngomu Janaka yen perlu kowe tak mateni Werkudara wah ini kok jerum nang kene. Petra aja sembrono lho, nek krungu kowe diketak sirahmu. Mati Petra. Lho, kok Durna kok gleleng ora jamak-jamak to? Piye? Mati, Gong. Disirami. Wis. Padake tanduran wae ora. Oh, wis kae. Ora sembodo karo le. Wah. Kuku kacamata. Pancanaka kacama. Kuwi nggone togo karo mbilung. Aja sok dinggo. Ngundak deki ora oman bahan. Ndak dumpyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ah, ampun mesake piyai gedene semono kok njun. Mengkurep kaya ngene iki ora mboten sae. Ming mati kok ngulet tawake. Ndara Kresna iki kurang ajar. Bar go uripke ndara werku urung urip iki lho, urung tangi. Werku Dara. Owo. Tangi. Isin ah. Isin ngopo? Mungsu Durna. Wah, urung iso tumandang wis matek. Andekno kaya ngono kok kaya ora diwangi ora. Wis mundur. Wah, sing musuh Durna sapa? Engko aku gampang. Mundura. Yo. Wah. Saka ngendi gare anu jagani Semar? Engko nek njlungup,
wis ora apa-apa wis yaene kok wis ben. Mbok menawa lagi mimpi entuk wayu katentreman sajake ngaten. Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya Petruk. Nggih. Durna kae dimongi balane Betari Durga. Napa nggih? Iya. Mapane neng Bun-Bun. Waduh. Neng Bun-Bun. Iya. Kaile metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka Bun-Bun. Lah, saiki didum. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing metu saka Bun-Bunane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing penak dhewe to? Ah kula ora iso ora gedhok dhuwur Durna kali kula. Sing dipilih nyaut jemite niku sing dhuwur, Petro. Tok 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 tok. Aku kan musuh dempit kok kowe musuh sak penak dhewe. Lah Gareng, lho kula nantang sing arep nggih sinuwun. Iya, Gareng ki ra pinter pencak to. Pinter. Kowe saka ngarep. Nggih. Petruk saka mburi Bagong jagani sing adoh nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to? Dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan kok ndak seling suruh. Biayane sing ngurus? Biaya apa? Lho, nyambut gawe niki edan kowe iki moto duiten. Nya. Tampan ana. Iki 30 go wong telu. Sing nyekel sing tuwa. Wo, cekel Gareng, Gong. Wis cekel tekan gone dhewe ming karo tengah. Heeh. Lintah darat tenan ya. Nek yo nyambut gawe le, nyambut gawe yo. Menungso ra tatanan. Ndara Janaka, Ndara Werkudara, sirnake. Ayo. Nala Gareng tandang ana lekane atiku. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Sampeyan maju candhak sirahe tekuk dengkulane diyek. Saman nglikar tak tekak set. Diyek. Tibane tangan. Lho, wani tenan sing tak wedeni apamu? Maju wae lakon sirna margayu. Oh, kene marganing mati. Ora minggat iki mergane pantimu. Oh iya e. Truk. Ayo. Kuwi lho wis metu ngeli lho. Petro. Halo ayo gawe halo halo halo. Truk. Wah mendelep meneh. Waduh. Bocah iki nek nyambut gawe kok dolanan HP. Turu reng, turu reng. Oh ya turu, turu. Engko dak ketun sing muni turu mau atuh wae. Dan Petruk iki turu tak banteme Petruk. Wis tangi reng. Oh ya wis. Eh diantaran kok. Tetel neng dinding kon. Ora masalah. Cah semangat ya kaya ngene iki. Udus, udus. Udus kowe. Udus. Udus ayo, udus, udus, udus. Udus. Kowe ngetokke saklar barang areng apa kowe? Kowe ngetokke areng apa kowe? Ora bakal iso menang musaku. Areng apa gage? Ayo, ayo. We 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 we. Waduh, siunge gedhe-gedhe. Ayo, eh. Lek telek. Ge wis. Kakos, kakos. Setan tenan kok. Cekak-cekak. Kowe omongan ro sapa kowe? Ora omongan ro kowe. Pokoke kowe gocan. Ya yo. Tis tis. Wah, tetenono nganti leno pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Pila, wani tenan karo aku tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo, yo. Ayo, ayo. Haiki opo? Wah! Oh, ah, ah. Bocar we. Waduh. Oh,
mandel ora konangan popono kawan. Wah, adalah iso ngerti wujudku metungul saka bumbunane Durna. Candak Petruk Durnane diajar karo Nala Garengga aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Pedro aja sapa? Oh, mulane anggere ataan dhuwit kelong 100, ataan dhuwit kelong 100. Durana tuyule iki. Ki sing ngelong-elongi kutukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa. Ora diketaki ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok di antel. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok. Kapok. Greget sate tenan. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok, kapok apa? Petro aja kaya wong edan kaya wes. Kowe semarai kowe. Yo, ngodar. Awak kaya ngene. Ora genone ora. Ora ngodar dene aku. Lah mati dene usus-usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe wae. Kok kok mung karo. Udus udus. Ngerti aku yen lajar mau apa do. Yang las. Aduh, ya. Mulai senengane lah. Kecekel ora Petro. Aku seneng pacaran. Iki sing marai ngentek-entekke kutho. Lha karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wes cilaka ya. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Drawase senengane. Lho, Gong angsluk ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petro iki ngapusi. Sing ngangsup sapa? Demi te wau? Demi tindi. Lah wau teng riki lho totok iki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Demi te minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wow! Aduh, madem rene. Medan lah. Tak apa. Gawan Durna mundur, mulungkon ora klakon mateni Pandhawa Kekeng Semar. Ngopo? Kula nyuwun setunggal kemawon Pandhawa badhe dados tedhanipun para baju barek. Pandhawa tok jaluk siji. Inggih. Ngene wae. Pripun? Sing tok pangan aja Pandhawa. Sinten? Aku. Kula mboten doyan daginge langu. Nek kowe mateni para Pandhawa entuk Neng Semar paten ana dhisik. Semar paten ana dhisik.
murbut dulu mendiji. Apa nih ngomong-ngomong kok nyatok-nyatok? Ambil nih mencucu-mencucuin apa? Karpeng apa? Iki gila nih lho. Wong tua kok ora adep isin. Aku ki nek mencucu ora meng cangkem tok. Lah ngerti po? Hei! Gila nih wegah. Jijik. Lekok semare. Ben. Bali ora. Nyuwun sekedhe kemawon stampel, sak tetes. Ora. Arep po ming stampel ming sak tetes. Ditenono kowe akhire ganggu. Negara Ngamarta negara sing tak tresnani kowe gawe nyebar hoax. Petro iki ana wong lekarne mburune buanter mau nganti kaya kesangga ya. Ora nyebar kabar sing ora apik. Ayo bali. Inggih, bali ora. Ora bali ya. Wah, inggih. Urung dikapak-kapak. Kumbala geni. Inggih, kula wangsul, Kakang. Ayo bali, sing picak dituntun. Inggih. Sing lempoh digendong. Inggih. Kabeh wadya balamu jabali. Inggih, saken dawuh ganggu gawe wadya Ngamarta kawula Ngamarta kumbala geni. Nyuwun pamit, Kakang. Wis bali kono. Inggih. Sopo sing dambyak-dambyak mrene ae. Endi? Ora ana sapa-sapa kok. Gawe acara senengane. Wah, eneng ora. Ora. Basa. Mboten. Wah, lah sapa sing tak sipat barat. Lah monggo terserah. Kowe wae. Eh, macem-macem men ra iso mule ae. Awes ben nek ora ana ya ayem, berarti tentrem. Berarti napa sing dijaluk kersaning para-para ing sami lenggah menika tentrem ayem rukun menika wis kasembadan. Pun manunggal ten negara Ngamarta. Ya Witra. Nggih. Rasa dodok gaya ora. Arsa madangi jagat. Mbok madangi kanca-kancane mari madhegaga. Ora senengane. Tok mungup-mungup aneh. Mar. Eh. Ayo rene. Aku udune madhep rene, ndoro weruh udune madhep rene. Sampeyan mriki. Yo. Madhep rene. Kok madhep rene. Kok sak karepe dhewe yo, mir yo kene. Wis. Stop. Arep ngopo kowe? Suro Sudiro jane ngarat. Subrat kene Balam Suti ngono. Suminten kepidhan Sudiro. Cekap semanten atur kula, men lepat nyuwun pangapura arep muni ngono. Eh iya, wis tak wakili. Ayo. Bubar. Piye to iki? Eh bubar iki rampung ora.